Iya. Amplopnya coklat. Iya, Pak. Penting to kuwi. Penting toh. Wis kok kecamatan. Ge undangan nanti. Kae lho, Pak, ning meja, mambenge arep tak kekne papa lho, aku lali. Lah ndi lho Yun? Ora isine. Ning kono lho, Pak. Mosok ning jero ra enek. Ning jero amplop lho. Apa bileng ngono yan? Apa to? Tak dudono ya ora mudeng. Surat ning jero amplop coklat wi lho, Tuk. Halo, tanggo lemek telek manuk. Wah, piye to karepmu? Malah golek telek. Apa to? Tak dudono ya ora mudeng kowe. Anjing.